Nanti wong iki. Hah? Jengkel aku wingi. Jan giakel di menungso. Iso aku dilone arek pesek iki maksudnya piye, Mbak Nik? Mbak. Hei, Apa sih Rang? Piye? Apa? maksudmu apa aku wingi boleh arek pesek barang iki? Wah, kaya ayu-ayu dhewe lho kowe iki. Loh, ya emang kowe elek pesek to? Ora ta? Aku ki lak ayu, kok karo aku lak ayu aku. Dari sapa? Jare wong ngomong sak desa iki lho ngomong jare aku mirip Bu Lurah. Ngapa malah guyu? Ya ayo kayak blur terus maksudnya ngopo rene enggak terima? Ya gak terima ta aku, kowe ngejak gelut ah. Ngejak gelut aku apa piye kowe ah? Kowe yakin ngejak gelut aku? Yakin ah. Tenan. Tenan ora diwedi aku karo kowe. Lah kowe iki ngopo tra pesek kok ora terima lho? Ya ora terima to, ngapain ngelakone tetanggane iki kaya ayu-ayu dhewe lho iki. Ya gelut, ayo gek gelut ah. Gelut. Tenan gelut, ha? Hah? Hah? Iki apa to jane iki? Mana ngono Pak? Kali ra. Oh, suwak. Iki jowo apa jane iki? Tenang Pak. Mantan sih. Wes tonik apa jane iki? Ya, dia iki nantang aku. Lagi ada ngelakone aku arek pesek iki yo ngopo ah? Wes. Ono to. Elek dolek, ngomongin elek. Dia iki nantang aku Pak. Nek ora percaya. Sono kae tak ping joni kenal. Wes ro balik ro. Balik ro. Awas kaya delan ya. Tak gawa bolakku rene ah. Lah aku ora wedi karo bola-bola kok rene kabeh. Wes ro balik ro. Wah. Ini kok malah aku. Awas kaya. Delan kaya. Delan kaya ditana kaya. Tak gawa bolakku rene ra terima aku ah. Ora wedi. Awas kaya aduh. Wes ngono Pak. Ngono Pak. Wes teri. Rene ora gawa bola murah. Nah, rene. Balik ro. Balik. Balik. Awas kaya delan kaya. Ditana kowe. Dek lo nantang-nantang aku gayane. Balik ro. Tak tunggu bola-bola murah. Ya tak gawa bolaku kok. Diancuk, malah irungku sing mancung iki sing kena tugel ora irungku. Awas ke balik tunggu pembalasanku. Aduh. Tak gawa bolaku kabeh nggo marani kowe. Aduh. Irungku iki tuk lek ora irungku iki. Sirung mancung-mancung malah. Aduh. Aduh. Awas kowe.